Ana sing arane Kanjeng Nabi ku wong kere mboten. Kanjeng Nabi niku tiyang sugih. Eling unta niku. Kanjeng Nabi ku mas kawine niku wonten sing menyebutkan niku 60 unta, unta ahmar, unta yang terbaik, warnanya agak kemerah-merahan. Ada yang menyebutkan 80 unta. Niku cara saiki ngono berarti 80 alpat atau 60 alpat. Jadi aja ngremehno Kanjeng Nabi kere mboten. Kanjeng Nabi niku sugih. Kenapa Kanjeng Nabi kok diarani kere? Mergo Kanjeng Nabi nek duwe apa-apa langsung disedekahno. Dadi mangan meneh iku gak ono, mergo barang disedekahno. Bukti Kanjeng Nabi sugih, ndonga kere iku berarti sugih. Nek sampeyan aja ndonga kere. Tambah nemen temanku. Kanjeng Nabi sugih, makane ndongane ndonga kere. Logikae wong ndonga kan belum tercapai ya. Iya kan? Nek sampeyan wis kere ya gak usah ndonga kere. Wis kere. Ndonga sugih wae sampeyan. Kanjeng Nabi ku sugih, makane ndongae kere.